ora kerja iki apa? Jaban prai, Bu. Jaban prai. Lah yo ora pre-pre itu yo. Kayak berase wis entek. Mas entek. Gas entek, popone dontek, bumbon barang entek kok. Wah, tenang, Bu. Prai. Ya mau tak jaluke donga. Donga apa? Ya ben jare nak donga ben rezekine lancar ngono lho. Walah. Ayo, Nek donga kuwi kudu dibarengi karo usaha, Pak. Nek ra kerja nyambut gawe kuwi ya ora duwe duit kok ya. Oh iya ya. Ayo cepet lek kerja. Ayo nak ndonga tok ya ora ono sing kaya duit ya. Mulakno ae cepet menyang kerja. Ora mendonga wae to. Kesel jan iki. Alah wong iki bar prai kok. Nek ndi? Jare kerja. Nek kerja kira yo ganti iki lho. Oh iya. Apa kerja kok sarungan? Ya ganti sik ndadan ya. Nah iya kono lek ndang kerja sawan barang ora lek menyang.